Adicara suka parisuka wonten salebeting Maulana Surau. Bilih wonten siyen menika bilih ingkang kagungan gongso kasebat ngitali Sukerto ngaten. Nggih. Ugi-ugi ngaten. Nderekna sugeng rawuh Mbah Lurah. Leres kunjuk dhumateng para tamu kakung putri ingkang ketemben rawuh nderekna sugeng rawuh. Monggo kasuwun tumuju wonten sasana buga kanthi mundhut dahar pribadi. Tentu mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan wonten palenggahan kirang sekeca pasugatan kirang mirasa. Kula kasuwun nyuwunaken lumunturing sih samudra pangatsama. Mugi kanthi donga pangestu panjenengan panjenenganipun Rama Darsana Sagotrah Putra Wayah tansah pinaringan bagas waras kathah rezeki sakniki kantos sak laminipun Allahumma amin. Kalenggahan punika ngaturaken asung panglipur wonten dalu punika sinarengan pemuda laras. Season kedua. Ya, selamat malam. Selamat malam Mbak Ana. Niki tamune sampun ngados kebak ander. Ibu-ibune ngagem jilbab. Ya. Niki kaya ibuku sing nganggo jilbab putih iki. Muga lha aku. Nggih. Niki dalu mangke mboten ateges ngaturaken lagu-lagu klasik maupun mboten mbok bilih mangke kados kala siang ibu-ibu niku ingkang wonten wingking ingkang masak sampun nyuwun gungan mangke kalenggahan menika ugi kathah sanget piagung-piagung ingkang lenggah mbok bilih ngersakne lagunipun mangke karsuwun dawuh dhateng kula kewala ngaten. Monggo.
mula ta mula. Ya iya to. Nek kencan kuwi kudu tepat waktu nang ndi panggonane jam pira. Biasane sing mblenjani iki wong lanang. Mosok ta? Iya. Iya ta, Gung? Walah. Biasane kok ning prapatan ngono to tibake du. Ya iya to. Heeh. Jan-jane kowe ning andi gelagatmu saja Jepriyadi hatiku Sisi sarengan muda laras rukun sayur AVS sedayanipun derena sugeng dalu sugeng rawuh sugeng lenggah
lain daripada yang lain. Masa? Telung rambah. Lho, heeh. Iya toh. Wis to jajal lo. Nang ndi ngono kena enak. Yo, enak kok Mas. Jan-jane kowe neng ngendi? Kelakatmu saja nyubriani. Atiku sujana jangan karo wanita liya. Matur suwun. Tas dinteni kanca-kanca jare arep diaturno emang mbok dinteni yo gak metu ya, Gung. Kakung Saputri ingkang dadsatuhu kinabekten sampun katurna setunggal lagun kaliyan kesumanting ayuana enten nali janjine. Mugi-mugi kanthi lagun menika dadosaken remenipun para pilenggah kakung Sumawana putri ingkang dadsatuhu bagya mulya ngiras pantes dalu punika wungon awit salebeting wulan Nasura kula panjenengan kersa nenuwun meminta keranten mituhu kepercayaan kula panjenengan tika sami. Inggih lumantar saged wungon kados sekaten sageta sawulan menika natas inggih ngaten nggih. Pilenggah kakung putri sampun katampi nawala saking yanipun Mbah Guru nyuwun gungan lelagon bendungan Karangkates nggo kalih Sri Huning kagem panjenenganipun pangarsa muda laras Rama Darsana mugi muda laras sageta kunsara salaminya Allahumma amin. Sri Huning nggih. Oh Sri Huning, Mbah Guru dipun paringi Sri Huning rumiyin nggih. Lapat Agung Pangatsama mugi sinambi lelenggahan mardika dahar ngunjuk ngelaras wontenipun sumanting ayuheni nuhuni dawuh panjenengan wonten Sri Huning tumunten kapiyarsa sumangga muda laras. Iya.
jos kapupuh ing madya laga duk tanding lawan minak jinggo iya tresnane wirat moyo tinampi dening Rara Sri Gune senadyan wakasanira praktek leno lelabu negara Srihaning mesti ngatobat lapo tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kagus prasaja ananda branti Srihaning datang grahita pangripta padyange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati tumbang Srihaning putrane ati wangsa pati nalikane uni kapupuh ing madya laga duk prang tanding lawan minak jinggo katresnane Wiratmaya tinampi dening Rara Sri Gune senadyan wekasanira praktek leno lelabu negara matur suwun Kang Mas alhamdulillah mugi-mugi kanthi lagun menika panjenengan kalian Gusti Kang Murbeng dumadi tansah dipun maringi bagas waras kathah rezeki sakniki ngantos sak lami-laminipun Allahumma amin monggo wong ayu mriki dalam aku timbang ucul sampene boten dados napa ya karang kates monggo mangki kang katemben rawuh nderekna sugeng rawuh langkung-langkung mangke bakdo niki Pak Lurah nyanyi nggih Pak Darsana nggih Mbah mangke bakdo panjenengan kersa mangke Pak Lurah kasuwun berkahi luantar dana santen gak ngomong-ngomong sedaya para tamu monggo sekicangipun lenggahan ngelaras muda laras Tes bendungan
kinclong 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 bayut minggu kenangan sabane pan tumuju ing brang wetan lutu metes atiku tratapan longgo jejer sun alus alus ring maning ora lawas minangka dadi saksine catur netra laras tambang asmara sumilire angin buka rasa monggo Mas mbok yo eling karang kates ku iki kowe orang rewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasetya ilang muspra saiki ana ing endi tanpa pamit teko nyulayani janji swara ati mong paksa ngenteni karang kates tinggal tresno kang sejati karang kates ki ngendi Mas dalem karang kates ki ngendi ana ning Malang oh Malang sesuk dolan rono oh iya Siap. karang kates bendungan weweton Malang kinclong kinclong banyune gugah kenangan saben lewat pinuju ning brang wetan lo tumetes atiku tratapan longgo jejer sun alus alus ring maning ora lawas sing padha dadi saksine catur netra laras tambang Jos, jos. sumilire angin buka rasa ilang muspra saiki ana ning endi tanpa pamit iku ngelayani janji swara ati mung tansah angeteni karang katen ninggal tresno kang sejati saiki kowe ora rewes karang kates ninggal tresno ku kowe kowe
aja mbok salati to. Karangates bendungan weweton Malang kincelong banyu ning gugah kenangan saben liwati nuju ning Brang Wetan telu tumetes atiku tatapan jejer sodalos alos ora lawas pinangka dadi saksine satur netra laras tekangas para sumilire angin buka rasa mbok yo eling Karangates aku kowe ora ngerewes Karangates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasetya Jas guru-guru kliwat iki kel aku ki mula mulek guru-guru kliwat iki nah